Iya, lah yo Kang ini kelautan ora terang-terang ini. Ora terang-terang ini piye Kang. Lah yo, Lah wis kadung pesen rondo iki mengapa yo? lah iya lah mos areke selak ngibrit mule lah. Kontene dhewe. Delok ngenteng tarik iki ngenteni awake. Lah iya. Saken ta Kang? Lah riku mang tak omongi, Kang, ayo nggawa jas hujan menawa ndelok cuacane mang lho koyo mendunge nemen sampe ora percaya. Lah aku mikire kene kan setengah Ultraman kan gak tedas banyu, tibake yo Ultraman mata. Sik tedas banyu yo, wedi mbek banyu. Saiki lho, mosok pantes sak dhewe nemoni rondo arek salah kowe nyes-nyes teles-teles kok. Lek di fotone ngawene Kang. Bodine ku padha koyo walo. Wis idola, Bro. Koyo walo bodine, suka pada bodi ngono. Ya untung mang delok nang cek keranjang kuning yo. Iya, nang etalase 10. Lah iya bodine. Meneh-meneh lek pesen di kono nek Kang. Lah iya makane iku. Wedane cocok lah. Wayu-wayu e. Engko dhewe sepedae didekek ae. Dititipne kok warak dhewe iki nitip motor nang kono mlaku ae. Ngono. Alasane ngono ah. Alasane ngono ah. Heh? Yo Kang, gak apa-apa. Sing penting iso petuk mbek areke. Sing penting ada sepikane engko ngene ora apa-apa, ora masalah. Heh? Ora masalah. Ora masalah ya. Penting duwe tebel kene. Oh iya, masuk. Wong wedok grojokane. Wong wedok lek kena duwe wis iya. Masuk kan. Wong wedok biasanya yang pintu masih tuku borong. Iya. Ngono ta? Yang pengen sate, ojo meneh sate, bakule tak tuku pisan kok. Lho, dhewe sing penting ngono. Lah kene mana setengah sultan kok. Lah iya. Ya apa ngene iki ora terang-terang iki. Ngene iki lho wis kadung ngombe jamu riko ambek aku. Jamu apa Kang? Riko Kang, jamu apa? Siap lagi, Bos. Aku ngombe anu. Dan madu hitam ambek tak campuri ndok. Ndok apa? Ndok kabor. Ndok kabor. Apa fungsine apa, Kang? Lho, iku jare aku lek maca-maca Mbah Google iku anu Kang. Iso tahan dalam 7 hari. Sewangar. Sangar iku, Cak. Iso dalam 7 hari. Kuat iku Kang. Mane coba meneh yo, iki saran kuwi. Ndok kabor. Sik Kang. Ya apa ya? Iku lho cara ketemu areke Kang, terus didu Kang. Apa gak klepek-klepek ini areke Kang? Oh ya mulet-mulet. Meneh gak metu nang kanjang kuning meneh Kang. Oh iya ya. Pokoknya iki Kang jamune Kang. Ya apa? Ndok kabor. Siji sing ndoke banyak. Ya. Lomboke 5. Heeh. Madune 3 sendok. Iki apa? Jamu ta rujak gobet iki kok. Yo setengah rujak gobet. Janji. Yo jamu temen gak bisa lho. Enak iku, sumpah. Ya iku ambek jahe, jahene 2 kilo saon. 2 kilo saon. Iku didadekno sak gelas apa sak sendok cilik, sak ngono kae. Lho, iku ditotok, Heeh. dicampur bareng, langsung dipangan. Iku kudu entek sak kolo. Sekaligus. Jahe 2 kilo iku. 2 kilo saon.